Boyo Putro. Situasi tidak kondusif. Kok biring kabeh. Batinku solae kok seje mencele ngono lho. Lah ora kaya biasane yo. Gak kaya biasane. Ora kaya umume. Heeh. Metu-metu ngul kok pencilak-pencilak seje. Jajal. Iki. Piye ta? Padha piyene. Pangga. Jare kau nyetel kereng ki mung tak setel los Mas. Wis iki kereng bringas iki pisan ya. Heeh. Aja mlilak-mlilik aku wedi ya, Jeng. Wedi piye? Infone piye iki mang kok iso kaya ngene iki? Ajake hawane bareng kaya penak to ya. Penak Mas. Nah, ning aku sing gak penak karo masyarakat manyaran. Ha ngopo sebabe? Biasanya kok cagak ning ki mung numpak gedhek. Biasane wis go tungkel. Ki mung pengethek yo leh. Padha-padha, padha to Kang? Padha. Niki wau tugas negara. Wah. Kalah setat yo kalah dhisik. Ya, gak apa-apa. Terus yo penting ki edewe profesional. Nggih. Ha iya to. Heeh, Mas Bag. Mas apa? Kok panggah bagus ta? Joshua. Bagus tewas sik pisan. Bi, lah meh padha iki. Heeh. Wis. Paring ngono anu sik eh. Wis salam-salam. Nah, iki penonton sakmene iki mbok salami kabeh. Yo pekoh mate. Heeh, di anu sik. Paringi salam to, barno kasih kata-kata mutiara sing ah, sing ngono kan. Hujan masih paping di barang, gak apa-apa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Mas. Waalaikumsalam. Buat masyarakat Manyaran, terima kasih yang sudah hadir siang ini. Nah, tepuk tangan yang meriah buat Menjeng. Moga-moga panjenengan yang hadir di sini diberikan rezeki lancar. Amin. Sehat awake. Amin. Penak uripe. Amin. Lek wis sukses aja lali tanggap. Heeh, rogo sambuh ya.
Peraya ngono ta. Oh, betul betul lah. Ya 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 bener ngono kuwi kok. Karek kok nanggap rogo ki kowe katut ora ngono. Kowe pakai katut. Katut lek nggo sertifikat nang lek abal-abal yo gak. Oh iya. Yeah. Wong menjeng ki kene wis duwe sertifikat ku mau lho apa? Eh, apa? Ipat-ipat. Sing penting masyarakat Manyaran bahagia ngono. Iya. Bahagia wong do mumet to iki. Heeh, entrae sembuyane ngono. Heeh. Ya njaran ya kerja Mas. Ya mumet. Padha karo critane Pak Ijan, Pak Ijo kuwi to. Gak ya ngono to Mas Ateng. Iya. Tak sayang kok mringis. Iki hubungane kok ya iyuk peramuk ya penak iki, Bang ya. Ya semoga-moga ora udan. Bisa menghibur masyarakat kini. Nggih. Nah. Sing dijaluk pokoknya sitok. Apa? Terkondisikan. Ojo sampai. Awur. Membikin keributan. Oh iya. Berarti sonit pateni. Asine paham kok masih. Das-dasane sing tukang gaya gelut ini keto. Keto. Ke, melaku ke. Oga, bakul es kubi. Sopo ke. Kampret ke lho, arung-arung ke lho. Wong loro, njak batur ya pisan royokane. Wis jek dilanjut salah sejeng wah. Monggo. Ben saya gayeng. Ayo Mas Ateng. Sampluk teng. Tarik. Ha ha!
arti kepanjer esok. Winulat padono kenges kongal sati nengko sumo. Memayu malo yang negeri. Poling pasono pertam tomo. Rogo sampai putra maksono syokoing baris. Paya Syoko! Oh.
Thank you.
jegreten ya Tugu Sinokarto. Ora tambah sampeyan iki turung ges dikapikal dening Sang Prabu Celeng Srengi. Pinongo saking lalatan gunung pendek, medhe mang ora karep perladya bolo. Geger raja sewu negara Sang Dyahayu Dewi Soko langit kang dados Prabu tak Prabu. Yo prawarga saindenging Nuswantara manunggal Cipto rasa nguti karsa ngesti mring maha suci ing lahir terus ing ati sayang saiko proyo tumandang bangun negara ya prawadya sami tanggaping sasmita nggaling rasa ngudi karasa angesti mring maha suci ing lair terus sing ati kyoto mandang ana irama mandang bangun negara. Rogo Sagoyo Putra Ah.
sang seno. Si kerancang ke bumi anggu bayat terto emaminto mahaneng suci. Tan awakkan kereng-kereng teleng serenggi ro anangis sambat plus arso lonyo para maya meli ong tinamping asta nira. Thank you.
Dinapin no ing bilang
celak noing panunggil ngeronggapi sorotan junjung budaya Jawi asli terap ing tata krama Audio Production. Oh.
yen asliremu arep pisah aku. Saiki aku wis ngerti yen asliremu bakal ngoncati. Kere ke seliramu.
Dik
ngasiri aku lilo. Senadyan bojo kutuwo sing tak jalo bisa urip mulya nuruti karep wong tuwa ora nyono ora ngira dikasiri gawe loro pegatane sing digandang jebol ora saya aku mung sing ampiran nangis ing batinku kelingan nasib uripku aing macan masih bersama Roko Sambayo Putro didukung Delta Pro Audio Matur Suwun. Yang pada sore kali ini kita dari keluarga besar Roko Sambayo Putro yang didukung sepertinya Delta Audio. Menampilkan artis-artis kita ada Rara dan juga Sintia Marta Sari Roko Sambayo Putro. Delta Pro Audio Matur Suwun.
mike mbah. No kanjeng no. No kanjeng no. Jek sekolah kok bojo loro ta? Jek sekolah kok bojo loro. SMA. Sampun manak pira? Akeh. Oke. Okay. Sedih. Cik cik. Oke, okay, spesial request dikasih ya, Bapak. Untuk cita-cita nih, Rek. Thank you.
requestnya sudah nggih, Bapak? Iya, ngono toh. Ora. Oh iya, Bu gurune gak gelem mudun to ki mau? Gak gelem. Bu. Gayane lho. Bu guru. Bu guru makasih ya pudingnya Bu guru. Ya Allah. Mosok cukup gak mari-mari to ki. Pensiun dini, ibu kantin. Oke. Berulang kali ku mencoba membujuk hati lupakan semua kenangan. Namun mimpi bertemu lagi di saat engkau tiada di sisi. Cinta antara kita dulu hilangmu aku goleh ganti biarlah begitu.
jelas request-e yo Papa Regen. Tiara. Lagu wajib. Thank you.
aku wis ngaku salah kondo sak nyatane soko tiramu ono lambe geni senati engga disirami yo ben adem koyo dek wingi mbok wis aja sujono aja nyiksa raga tresno kuwi mesti ana kudu mawa sing ning dodo enggal dilaramno yo ben adem kaya dek semono thank you.